Putra apa sama yang pecah kini kayak. Nah, Septi wi ngawuri ki aku ndek rokok Surya. Septi seneng ndek rokok Surya. Monggo. Jum-jum. Kopi ini gede. Dadi wis kok bedoin apa Mas? Heh? Jagongan mual. Tekulan. Los. Oh, tekan dhewe. Tekan dhewe iki gede. Bisa kata jenenge bungul, Bu? Sesedak. Ngene, Bu. Nggih.